Sugeng enjang pasamuan kinasih wonten ing tlatah Sinode GKJ. Shalom. Mugi tentrem rahayu saking Gusti Allah kita rumentah ing gesang kula lan panjenengan sedaya. Enjang menika pepanggihan kalian kula Pendeta Yafet Christian Hadi saking GKJ Bundong. Kita badhe sami ngraos-raosaken sabda pangandikanipun Gusti lumantar sabda winedar dinten menika Rebu 2 Mei 2026. Kita badhe sinau lumantar irah-irahan nggih menika kaadilanipun Allah saking waosan Yukanan bab 3 ayatipun 3-6 ingkang mekaten suraosipun. Sing sapa pracaya marang Sang Putra iya nduweni urip langgeng. Nanging sing sapa ora mituhu marang Sang Putra iku bakal ora weruh ing urip, nanging malah langgeng anggone kataman ing bebentuning Allah. Pasamuanipun Gusti kang kinasih, rembag bab keadilan menika saged nuwuhaken maneka warni pamanggih. Wonten ingkang mawas bilih adil menika menawi nampi bagian ingkang sami cacahipun. Wonten malih ingkang nganggep adil menika uman wrata lan tapis kabeh pikantuk bagian senadyan beda-beda gunggunge. Undha usuk gedhe lan cacahe, mawa-mawa kahanane. Nanging ugi wonten pamawas adil iku cara hukum. Yen lepat ya dihukum, dene yen boten lepat ya boten dihukum. Sinau saking waosan Yukanan 3 ayat 3-6 kala wau kita nampi piwucal bab keadilanipun Gusti Allah. Cetha kapangandikaaken sinten ingkang pitados dumateng Sang Kristus nampeni gesang langgeng. Dene ingkang boten badhe nampi bebendu utawi pahukuman langgeng menika patrap keadilanipun Allah. Pangandika sing sapa pracaya menika nedahaken bilih Allah paring kamardikan dhateng manungsa kangge milih badhe pitados utawi boten. Ingkang menika menawi kalampahan nampi bebendu menika amargi pilihanipun piyambak sanes lepatipun Allah. Mila cetha sanget urip langgeng badhe dipun tampi boten namung menawa manungsa menika pitados mekaten kemawon, ananging kedah pitados saha dituhu. Miturut Serat Yakobus 2 ayat 2 ngantos dumugi 21 cetha bilih pangandel kang tanpa panggawe iku namung kothong kemawon. Mila pracaya nggih kedah kinantenan pandamel mituhu Gusti Allah. Bejo kula lan panjenengan sami pitados dumateng Gusti Yesus Kristus Sang Juru Wilujeng. Dewa semanten sampun ngantos prana bejo lajeng gumunggung rumaos mesti selamat ing Gusti Yesus. Jalaran kita tasih kedah dadar lan neter manah kita. Menapa pitados kita sampun temen-temen kinantenan mituhu Allah, kinantenan caos panuwun dumateng Allah ingkang kasunyatanipun wonten ing amal kasaenan. Awujud pambangun turut
dumateng Gusti Allah. Apa aku wis percaya kinantenan mituwuhing Allah? Gusti berkahi kita sedaya. Amin.